iki mau iki piye iki mau. Wah, bareng ngapal terus ndrindin. Budal dhewe ora ajak kancane. Jane nek piyai siji iki dipenke jane ya wah tenan. Cerdas. Nek tering iki lho sokan. Eleke budal dhewe kancane ra di ning ora saking semangate, saking semangat. Alhamdulillah. Mas Dana tuwin panjenenganipun Mas Mbak Angel. Panjenengan sakniki dadi nganten. Sampeyan mesti seneng dadi nganten. Tegese seneng ngantene karo Mbak Angel. Ning aja seneng dadi nganten. Lho niku. Pun cukup Mbak Angel mawon, Mas Dana semanten ugi. Wis ora sandadak ngiwonengen ora sandadak karo ngidul ngetan ngulon. Wong jodho niku diri kapak-kapake niku nggih nuwun sewu. Niki nyuwun sewu lho niki rasane ya mung ngono kuwi wae. Bener nggih? Padha wae, bener. Sing penting wong niku sami napa niku tanggung jawabe, pengertiane lan aja nganti padha tukar padu. Padu oleh ning dalam jangka 24 jam kita harus tetap menjalin kerukunan meneh. Sing maune panas diademke, sing maune dhuwur diindekke. Lah ngeten. Nek nuruti wong nesu niku pancen saya nek weton wage paing kliwon. Wis niku wis. Weton telu niku nek tekan sekali nesu ki lek ngendhake ki dadak kok ngisor sik alon-alon alon-alon alon-alon. Ning nek anggere wis nek pon legi ngono rada penak lah. Wong sinden-sinden sing duwe watak paing utawa kliwon utawa wage ngati-ati. Lho tenan. Painge lanang karo painge wedok beda. Painge anu apa niku wagene lanang karo wagene wedok beda. Nah, tenan. Nih, butani kok ini legi. Legina. Matur nuwun sanget. Kula suwun ngersane Gusti Kang Maha Panguwasa. Ora mugi-mugi Mas Muhammad Arta Candana lan Mbak Angelia Putri Irani dadiya jatuh kramane kang sayekti sejati ning jatuh krama. Nah niku jatuh niku dari asal kata raket banget. Raketing krama. Krama niku tegese wong bebojoan. Wong bebojoan niku paribasane ngeten, wong wedok masak. Jane iki rasane ora genah. Jane ning nang ngarepe wong wedok kudu dialem sapi-api. Wah, masakanmu ki buwis tenan. Ora ana bandinge tenan. Ha mbok warung sak jagat ki ora eneng kok sing ngumpuli masakanmu ki ora eneng. Ngono. Bar kuwi terus ngono ora apa-apa. Ning dialem sik wong wedok ki tenan. Wis. Pokoke wah, tenan kok Bu nek kuwi gaweke teh jane weh tenan, enak tenan jan. Kok kental lek legi lan ngono. Ora ketang bar kuwi terus ngono karepmu. Ning aja ning ngarepe bojo. Lho ngono, dijaga sing sak apik-apike. Tenan. Wong wedok niku rekoso kok sadurunge kabeh para bapak-bapak anak-anake iki mau durung turu ki mau wong wedok ora iso turu kok kelisikan kok. Mergo piye carane? Pisan oleh nglontah keluarga, oleh ngecake butuh keluarga. Mula nek nganti ning waranggana kudu nyambut gawene bengi ngeten iki sing kakung ya kudu tumindak sing apik sing ning omah. Aja memancing emosi. Piye carane dirembug barang kuwi mbah sik ya Pak. Iya Bu. Ngono. Kowe nek ora masak ya tuku lawuh sik ya Pak. Iya Bu. Terus aku lagi kesel Pak. Aku ora ngladeni kowe sik ya Pak. Iya Bu. Wis golek wong liya wae Bu. Iya Bu. Ngono kuwi wae tenan. Wong wedok gelem ngono kuwi wis warga nggone. Ora lho. Oh. Kita golek bela malah ra iso. Mboten ngaten niku. Tegese wong lanang kudu ngerti wong wedok niku lagi sayah niku kudu ngerti. Wis ora sah. Contone kula niku anggere tekan omah niku apa-apa diujo kali bojo kula. Mangan sak panunggalane niku diujo. Jikoke mangan ya, Pak. Ya. Jikoke pecel, Pak. Ya. Iya ngono. Nah jenenge anu kok nek pun tenan kok bojo kula siji niku pancen setia kali kula niku tenanan. Wis tenan kaya upamane aku ndidin tak umrohke kok. Karo Yutarni ning kono. Ben selawat badar.
Salatullah. Matur sembah nuwun sangat. Mugi-mugi panjenenganipun Bakde Triyono. Wah, tenan piyayi kok le klenang-kleneng ning pasti. Lah tegese klenang-kleneng piyane meneng. Lan Ibu Ani Purmani tansah pinayu ngono ing karahayon katentreman tuwin kawulijengan. Mugi dados barokah tumrapipun Pakde Yono sakluwarga. Wah, jas. Pangkantun Mbah Mat, ampun supe niki masjidipun 80% gak nyurek tanggalan. Nyatane ya peresmian masjid lan wayangan iki sumen kancaku tak yasake nganggo baju koko ngisore sarung pekalongan mune pras bedol kabeh kula nek ndung krungu suarane panjenenganipun Bu Putri kok urung lega aku iki Kang Bagong Kang Gareng piye rene ya tak rono le rene ya wah nyuwun apa karo Mbak Putri aku nek durung langgam rengu kok urung lega aku iki cacake katon rengu neno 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 ayo iya iya jan rengu sing nyawa Putri ya le ya aku ndek wingi mulo nggon kaset video utawa kaset pitake kok lho eneng suarane bocah nembang rengu ya le nah kuwi calone bontot ngono kok le oh kuwi nong uduh wis ora jalan karo kuwi apa iya kandhane kok nah iya melek sapa sing muni melek-melek ya kuwi oknume sing turu sik dhewe. Ya mangga wedeh. Monggo Mbak Putri dibawani rumiyin, Mbak. Nen. Apa? Pripun, Mbak? Bunda ndawuhi jumeneng lah Pak Dalangan mboten ndawuhi kok. Kan ketuane sinden kok Yutarni. Aku ora wani no aku ngomong-ngomong tak ngadeg nek Iwas Yutani aja lho ngono. Saru ngono. Wis ngadeg kok sing apik. Tak kirimke kagem panjenenganipun dulur-dulur saking Juwono ing Tasi Lenggah. Oh iya. Mbah matur nuwun. Wah. Diparingi rokok karo Pak D kok iki mau. Ha iya. Mas Komet. Heeh, terus panjenengane Pak Sarju Junika. Weh, Tasi Lenggah Mas Tomo. Panjenenganipun Mas Agung, Pak Demul, Mas Hong, weh, teman setia dalam berkarir. Wah, Putri kerupuk semono apa ya entek ya. Bunda niki wae mendhet. Lah tenanan lho. Ngapus. Iya, waduh. Mikirke awakmu nak. Mangga. Putri, Langgam Rengu niku jane karyane sinten to malah? Wangsa Subagyo. Oh, Bapak Wangsa Subagyo. Saking pundi? Saking Tulungagung. Oh, kowe ngerti baene Pak Wangsa Subagyo? Oh, mbahmu sing genter kae. Oh, ya wis wis. Oh, wis. Ora ngerti kok iki. Tak kira coba cetakke. Kowe ra ngombe kok nyetakke. Dengaren pida perso nggih. Dengaren. Lah nggih, wong wangsalan apa ora apal. Ya paling caping gunung kok kuwi. Ning cah iki wis tenan kok. Sportif, Mbak. Ketinggalan kanca-kanca rombongan nusul dhewe. Lho ngono. Peteke Setya Bekti kalih Pak Tantut. Oh iya. Aku dhisik iki ngukut pertama kali ngupidah iki lah rambuté kriting gek wong iki bubel kae. Wis men tak syukurane sementing tak weh gek nganggo apa kuwi ngene iki ora nganggo subah kae ora. Subah. Parah, wis parah. Ning nggih dugi sepriki nggih anu asline nek mboten nderek gapero ya ora nganggo subal. Oh iya. Ora subah gedang dasmu ora gelem ngono.
Nyindir nama kamu nyowo. Monggo yu. Monggo. Yu. Sinom grandel kula suwun miring, Mbak. Neno terus miring terus aja nganti dilempengke. Kang uji Minir. Wah, suwe ra disindeni karo Mbak Putri ya, Dik. Nggih boten to. 3 tahun lho sampeyan aku kowe. Wis. Neno. Agawe rucite gale Lalong rara apa nenong kang si nadya kancaku sitok ora ning sing sare kok. Rinto iki dengaren ya. lah caket kalih Mbak Tatin kok. Iya, kaya bojone jare nek nyawang. Bos, Mbak Tatin kaya bojoku ya, Pak. Bojomu kaya wong meteng ngono kok. Wetenge gedhi. Meteng apa ember kok. Iya. Ya. Upama mundutan rukmi tartamtu Ning apa to but iki apa watukne apa piye? asap rokok. Pateni. Asap rokok, pateni kabeh sing rokok. Yo. Pateni iki alergi kok. Pateni. Ampun. Rokok itu lho, Mbak. Ora. Mbak Legiya ora ngrokok, Mbak Legiya iki jane kuwi arep mlebur dosa dandan kodan. Oh iya. Nek dalang ora apa-apa. Mun nek kapake tak kepruk dasmu to. Yo. Ibarat wong numpak Mbak Iyu. Oh, ora. perahu Sampan ki jane keneng penyakit apa to, Mbak? Asap rokok ora gelem, AC ora gelem. Oh, nek AC tesih mboten napa-napa. Lah sing dadi tantangane sampean apa? Nggih niku. Asap rokok tok kuwi. Asap rokok, asap sampah ngoten niku. Mboten saged. Oh. Waduh, Mungkin nek panas gatelen alergi kula niku. Oh, nek panas gatel. Nggih, wong kula kalih piyai kakung nggih sok alergi. Aku nek jalan gagas kalau wedok ya alergi aku ya. Alergi muga ladoh. Ya. Kok bontot nah itu nggih. Nah itu nurung tau nglakoni kok. Wis sampe delok kaya Mbah Ahmad.
Anduke tiba ning sop. Lumampah tanpa sampeyan niku nek alergi greh upama greh ya malah mangan greh terus nan kuwi pokoke tambake mangan greh terus alergi asap ngerokok wis tenan wis jos wingo ora bakal kena alergi rokok nah jane pun ajar ki ya lah janmu karo yutarni ning iso di utane lek ngajarine anu wo nyatane ya ngono cara Klaten kan nggih wo li ngoten nggih to leres nggih anu kuwi ketoke sing kleru mbakone lha pripun mbakone aja ning jero mbakone ning jaba wis angel gah aku ngono kuwi mak brinding lho aku terus dah ngono dengaran melek kok su yo ala wate bace neng madyane ngejala para pengrawit ingkang rumingking ampun ngantos ngantuk sebabipun panjenengan niku namung sithik banget panggunge nek ngati-ati mak jemplung belum ngono malah nyilakani. Iya. Pras ngantuk gecek ndase kuwi. Melu tangi jam 12. Iku gapur ora oh tenono kowe tenan. Terus ke ya. Temah gonjing neno ya hanggen jang neng paku siji rengu loro retna pengasih nek ora cah siji kae kaya ning ora pas tenan sinten to Pak sinten cah Blitar oh cah Blitar jenenge Nuri niku bripikane sinten napa bripikane sinten dhisik Waloya dhisik monggo ngrungokke langgam rengu ngombe kopi ora legi-legi banget nyamikane gedang goreng karo keripik karo karak anake do turu bojone nglembur jahit gek nganggo dasteran suwek kabeh weh ya
Mas Jolang sini Mas. Wah. Yo kanca ning kisik gembira. Rame-rame segoro.
Sulang. Nggih. Waduh, jenengan niku asli saking Sulang Rembang. Nggih. Waduh, wis senior. Iki dhisik ya MC ya dagelan ketoprak ning ya saiki malah ndageli para dalang-dalang luwih-luwih adikku saka Rembang. Oh, nggih. Jadi memang hidup itu melalui proses. Proses. Tidak perlu protes kalau kita memang ingin sukses harus berproses. Oh iya betul ora betul. Ora ono sing langsung penak, langsung makmur, langsung gede ki ora ono. Bayi ki lahir langsung gede brengosen mboke jumbul. Jadi semua kehidupan itu pasti ada lika dan likunya. Oh iya betul. Ojo mung marem dalam keadaanmu sekarang tapi kita harus tetap berjuang. Nah, memang gitu. mayoritas niku nyawange wong sawang sinawang niku endingnya lah. Ya. Ketika prosesnya itu tidak mereka mau tahu. Jadi wong kadang-kadang kayak anu aja ngene aja ngono. Wah, niku ndak boleh. Semuanya tuh berproses. Nggih. Wah, jan. Iya sansaya bengi iki wah sing mirsani sek utuh. Tegese tesih wonten tasih menghargai warga mriki niku saestu kula mayang bola-bali teng mriki niku selalu ditenggani selalu diberkahi pelipin sepuh niku. Nggih. Lah niki wau kok cara pas ngoten nek mirsani nuwun sewu kok rondok cendhek sithik sing mirsani anu malah we utuh kemploh ngono lho. Nggih. Lah niki kan ya ora apa-apa wong awake dhewe iki disubya-subya kaya ngene karo panjenengan pun ingkang mengku gati pun matur sembah. Lebih dari ini saya pernah, Mas. Sih. Lebih dari ini saya pernah. Terus 2 meter dari jalan. wis yo Dhuwure ora umum. Kula niku nganti ora iso mayang sebabe tengen kula niku pun wuwungan. Kula niku mongko duwe napa niku penyakit takut ketinggian utawa fobia. alasan cara mriki gringgingen nggih Pak. Oh mboten benten no. Benten nggih. Takut ketinggian fobia niku benten. Oh ndrecek ngoten niku. Ndredeg kula niku mula ora iso menek uwit, ora iso menek ondo saya niku. Sakete menek. Nggih menek sing Gula ono umum dhewe. ngoten nika. Sih. Saya ini niku tenan nggih. Ah niki benjang sanes wedal. Oh pasti. Saged Semben dikonfirmasi. jenengane Mas Yono kagungan wayah mesti wayangan. Cih. Tenan. Pun langsung diwi ra dicendhek mawon. Ha nggih mboten napa-napa. Anggen nek panggung dalang 2 meter sing mirsani ra kaya roh buruk. Wah medun. Nggih. Saestu. Wah, monggo Mbakmu pidah sik, Mbakmu. Oh, lah iki idola. Banyak yang Mbok yo mengidolakan. mesem merengut pedae apa? Mbok yo guyu susah pedae apa aja yo mudik tetep janji aja ewa aja tansah suwa sampeyan aku uga tansih lae janji Yo bareng. yo bareng anggur diluring Aduh. atone omaman mesti kasembah Sak yaene aku durung krungu patet pelok barang. Oh, Nyuwun pelok barange kaya ngapa? nah. Barang itu dengan Punten Pak De. barangnya Mbak Wisda niki Wis selain pokoke daripada bengi yang iki lain. tak penakke move. Aku ngerti nek awakmu ki mau ora dirapati penak. Lah, Aku wis pengertian. nggih Ning matur suwun napa besok ditanono kowe. Wah, goreke wong wis pokoke mergane ning Mbak Tatin, Nah. ora ning Mbak Tatin. Iki dibebasno bengi iki ora Ora salto. dibebaske tegese tak rem malah ora dibebaske. Lagi direm ben ora salto barang ngono. Sake lumpuh barang kok lek. Awak. Lah iya. Atur nuwun nggih Pak jenengan Wah. sampun pangerten kalih kula Bocah kok gemes kenging. Kowe lagi ngerti nek aku pangerten karo kowe lagi iki to. lah biasanya jenengan lagi sadis to Pak Sadis nek ra ning bintang tamu. Sadis. Boten. Ayo, Nggih. Yo, kaya ngapa? Kenapa? Kowe bawa dandang gula banjet kena. Smarandana keneng, sinom keneng. Sing penting mengko langgame aku njaluk supaya diaturke langgam jenang gula digarap sing nyemek-nyemek mergo sing rawuh isih lenggah iki pepundhen pini sepuh kabeh. Oh, Iya. gitu. Wes bawa sing keneng-keneng wae no. Nggih. Apa nduk? Ingkang cekak
Apa? Asmarandono. Ora apa. Ora dene keneng. Nggih. Dimatke tenan lho. Mas nek nembang dimatke tenan apik yo ancah iki. Oh nggih. Ora Suarane tok. bahasa Inggris. Oh pokoke penyuwura sing nabuhi ibu-ibu genti. Terus sing sinden anu Mbah Tunggara karo Bibit. Halo. Ya ndak. Ngapunten nggih Pak, Ratu. Ora apa-apa, Nduk. Terae rata-rata sinden sing kuliahe 10 semester iki ngono kuwi. Rata-rata. Nggih. Sampeyan 50 kuwi. Loh. Ora apa ndang dirampungke lho mlengku. Nggih. Nggih rabi yo. Ngerampunge terus genah sithik le ning ndi. Dosene saking senenge awakmu digawe 10 semester. Mas Sarju Junika tasih lenggah Mas Komet kalih Pak Turi matur nuwun. Mas Wiji Purwakarta. Waduh, Prabu Baladewa Bokong bareng ya mirsani lho. Pak Ngadinu Pondok Ungu. Waduh. Mas Parmo Manyaran tasih weh jantenan enggak. Pak Komet pun sanjang wae urung kelire rampung ora mantuk. Kabeh tonggo ning ngantek rampung. Tasih nyimak Mas Tantu saking Pak Kalis Mas Pur Dinamo. Oh iya. Nenong wong anakku gelem tak pek mantu. Oh, pripun? Piye nok iki wis ana sinar terang lho, wis ana cita-cita. Nek umpama anakku gelem kok. Oh. Nek umpama anake gelem. Sayangin apa Pak? Sayange anakku siblik. Dadi Urung gelem. Urung mudeng menawa nak. teruske. Ya. Nanang Nganjuk iki ya kula nyimak saking griya Pak. Ya. Dimen kula nyusul teng ngene Pak Joni Kopi aja ngethuk, weh ngethuk tak ra nggawa ngethuk. Ya. Yen gampang Luwih yen nangel
mate tenan kak suarane jan. Suara apik makme ngombene iki diati-ati. Contone Ya, Towak ki ora oleh. Toak. Towak ora oleh, cah wedok jinden kok ngombe towak ora oleh. Toak niku napa nggih? Towak iku Legen. legen. Legen ya. Legen. Sprite ya ora oleh. Oh, Sprite nggak boleh. Nggak oleh. Kena tukang syuting ngombe Sprite bari late dikukuri jare gatel. Kok saged? Jare gatel bar ngombe jare gatel. Ora kulino, biasane teh. Teh. Teh Teh ki ora oleh, teh napa ki. nggih? Teh ora oleh. Napa nggih? Apa meneh teh pucuk sak ulere ki ora oleh. Nggih genah to enten uler kok ya. Ora oleh ku gatel ning kene. Ora par takok Mas Petro ora oleh. ora oleh. Eman-eman suarane. Neno neno neni neno. Ya, ya. Tan kena ati numbas arata Saking Mas Warno Setyo Muda. Nah, menika nggih. Nderek wungon Mas Tantun nggih matur nuwun sanget, Pak. Bayan Pak Mudin Soko matur nuwun sanget. Lah kowe malah sik dhewe malah ra kawaca, Kang. Ayo. Lah gurukan saking katahe kok. Mula nek pas nyuwun ki pas limbukan wae nek sore nyuwun sik malah kurukan. Karepe bar magrib disiki ketumpukan liyane. Aja, mangga nyendek. Ref gampang sentem gunang dan ngerti karepake nggon ref mau ki gampang sing muni slentem bonang kendange ngeteki ya gawe ngene neh malah mandek ayo Cik yo mangga iki dibaleni ya nenong ya nduk niki bali ke ora rep napa ora langsung tutukan ya ning kuwi ketukan kendangane terus gampang siter wis keteki karo kendang gendare ya meneng Pakde ya yo
golek sak Klaten penggambang kaya cah siji iki ora eneng lho Mas Jolang. Angel niku aja ngantek ilang, pokoke sumpah kok ngantek ilang diawetno mawon niku. Heeh, aja nganti ilang wis. Pokoke unek. Lek wingi meh. Pripun? Meh iki lek Tukang gambang ngono ku ora ngeru wong. iya. Mbak Tatin jumeneng agundul patung. Dalah